Ingkang saturan malih inggih caos pakurmatan dumateng rinten kelawan dalu dinten 7 pekenan gangsal wuku 3 dasa sasi 12 taun 8 windu sekawan. Pramila sedaya kala wau dipun memulih dipun petri. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring rahayu wilujeng dumateng warga Banyon. Tansah dipun ungkul-ungkuli dening Gusti, para nabi, para wali, para aulia. Ing pangajap mugi-mugi manggiha rahayu wilujeng wiwit dinten menika boten wonten alangan setunggal menapa angsal tambah idi pangestu saking para sepuh, para bapak, para ibu, warga Banyon babatan mriki lan sedaya ingkang sami katuran rawuh sedaya. Ing saturan malih caos pakurmatan dumateng Syekh Subakir ingkang numbali tanah Jawi lumunturipun dumateng Cikabakal akabakal tiyang ingkang babat tanah Banyon Tiudan mriki. Mliginipun Cikabakal akabakal Banjar Pekarangan mriki sumrambahipun dhateng sedaya leluhuripun para warga Banyon inggih leluhur jaler estri ingkang celak, ingkang tebih, ingkang kerimatan utawi ingkang boten kerimatan. Pramila sedaya kala wau dipun memulih, dipun petri. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring rahayu wilujeng dumateng